Lek, terus yang remotan sing ndi, Lek? Remotan kae. Ndi ndeleng bae coba. Remotane piye maksude? Piye maksude? Piye maksude? Lebar terus, Don. Pernah anu remote. Hah? Kena jebok anake. Kok maksude apik po iki? Iya. Padon, Don. Ndi ndeleng bae coba. Jenenge Dora apa kuwi? Gambir. Gambir. Wis menang ping bro, Kang? Bro, wadon kok. Wadon. Lah sing lanang ndi? Wong lanang. Wadone kaya watu. Wadone. Sing wadon kok bakule ya? Iya. Jangan ngerti wae sih bakule semono hampan ngapusi kuwi ya. Isu apa tenan kuwi? Sena debleng bakule. Kopi kuwis, Mbak. Sudah ya. Oke, bakule sing senok debleng. Iya, asik.